Yopo Rahmat matur sembah nuwun. Nuli keprak pihak sepiring swasana hormat atas Sang Hyang Kadang Buddha Taruna juru lati kenyong nindakaken prakarti luhur. Aturaken panghormatan dahar pujaipun Sang Hyang Tamu. Andi kabupaten titik para kanca Kedis Campursari kajumenakaken Pak Alim Redina Jidan Gedruknya Indonesia. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Arepku njaluk diesepi. Tinggal aku kudu ngerti cara. Aja ditinggal nganti bagian kaki ora.